Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wala quwata illa billah. Amma ba'd. Hadratul mukarramin dumateng para alim, para ulama, para kiai, sesepuh saha bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah, ingkang tansah kula hormati. Dumateng panjenenganipun Bapak Haji Sofianto selaku Ketua Ranting NU Mulyorejo II ingkang tansah dipun mulyakaken Allah, ingkang tansah kula hormati saha jajaranipun. Lan dumateng Bapak Ustaz Subur selaku tokoh agama wonten ing Desa Mulyorejo II ingkang tansah dipun mulyakaken Allah, ingkang tansah kula hormati. Lan dumateng panjenenganipun Bapak Sumijo saha Ibu sekeluarga ageng ingkang alhamdulillah sampun nyiapaken papan panggenan daharan aneka warni. Mugi-mugi anggenipun kesiapan saha ingkang sampun dipun suguhaken dumateng kita sedaya ndadosaken tambah berkahipun rezekinipun Bapak Sumijo ingkang tansah dipun mulyakaken Allah, ingkang tansah kula hormati. Lan dumateng sedaya bapak-bapak, ibu-ibu, alumni kader PKPNU, kader penggerak Nahdlatul Ulama ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah, ingkang tansah kula hormati. Sedaya kemawon ingkang hadir utawi ingkang dereng saged hadir. Sepindah monggo kita tansah muji lan syukur wonten ngarsa dalamipun Allah Subhanahu wa taala bilih punapa ing wekdal-dalu punika kita sedaya kalian Allah tasih dipun paringi pinten-pinten kenikmatan inggih punika arupi nikmat sehat jasmani, sehat rohani, nikmat iman Islam ingkang supados nikmat-nikmat kala wau ndadosaken kita sedaya hamba-hambanipun Allah ingkang belajar pandai bersyukur atas nikmat-nikmat kala wau. Minimal ucapan syukur nika kanthi lesan nggih menika ucapan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi kita sedaya dipun akui dados hambanipun Allah ingkang pinaringan kebejan ataupun pinaringan keberuntungan fid-dini wa dunya wal akhirah. Amin Allahumma. Ingkang kaping kalihipun salatullah ma'asalamuhu mugi-mugi terkunjuk wonten ngarsa dalamipun junjungan kita Nabiullah Azim Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya tansah dipun akui dados umatipun ingkang pikantuk syafaat fid-dini wa dunya wal akhirah. Amin. Ingkang salajengipun ing mriki kawula mewakili daripada mungkin rencang-rencang kader warga Nahdliyin pada umumnya. Gur mungkin diantaranya kita sedaya niki mungkin kula kadang-kadang entuk informasi utawa nderek mlebet wonten ing informasi yang bisa sing saged kula sampaikan dumateng panjenengan sedaya. Sepindah niki mewakili kanca-kanca sing ingkang kala wingi persiapan PKD ingkang napa niku mlampah nyuwun donatur nggih. Menika Kang Sela nggih. Ingkang kula utus Kang Sela kula kan nyuwun donatur sak ikhlasipun dumateng panjenengan. Khusus kader mawon niku Pak Haji nggih. Khusus kader alhamdulillah terkumpul kurang lebih dana 1.300.000-an. Pintene jumlah 300 pinten niku lali. Sing kula inget 1.300.000 niku sing berupa uang langsung dipun setoraken kalian panitia PKD Ansor wonten ing Isorjo kala wingi. Alhamdulillah peserta berjumlah 51 ya, 51 ya. 59. Nggih 59-an. 49. Nggih bener, 51 bener. 51. Dari seluruh Lampung Utara kala wingi berjumlah kader peserta Ansor 51 kader. Alhamdulillah kontribusinipun panjenengan ingkang saged sumbangsih wonten ing acara kala wingi niku 1.300.000 sekian niku dikalkulasi kalih penggalangan dana kader Isorjo dan lain sebagainya, donatur. Alhamdulillah rapat pembubaran panitia beberapa malam kala wingi dipun sampaikan bahwa termasuk plus uang serban sholawat Rijal Ansor niku gadah saldo 1.300.000 Pak ya, kurang lebih ya. Iya. 1.300.000. Lah, keranten memang ikrare waktu pas narik dana sholawat niku enten istilah
mungkin penggalangan dana untuk pembangunan masjid. Nggih. Kalih Pak Haji Bambang disuwun ikhlase nggih termasuk sing pun sumbangse utawa kanca-kanca Ansor panitia wingi disuwun sing 1 juta dienggo masukne teng Masjid Isorjo. Alhamdulillah wingi sanes sepakat. Jadi saldone Ansor Banser 3 desa niki 300 dimasukkan tambah saldo kas. Yang 1 juta dimasukkan tentang pembangunan masjid. Alhamdulillah. Artinya anggenipun kita sedaya napa nggih ikut serta mensukseskan nggih enten sing 100.000, enten sing 50.000, enten sing intu-intune niku kan termasuk pendukungan luar biasa. Estu alhamdulillah wingi pelaksanaan PKD mulai awal sampai akhir diberikan kelancaran walaupun toh malam pertama diguyur hujan dan petir menyambar-nyambar tapi alhamdulillah sukses sampai dugi rampungnya perayaan PKD Ansor di Lampung Utara yang terbesar dan termeriah nggih kala wingi alhamdulillah. Nah niku sing pindah yang kalau sampai agen yang berkali niki berkaitan kalih informasi PKPNO niki kula sebenarnya nggih sing kula tuju nih khusus niki dumateng pengurus ranting khususnya karena setelah PKPNO sing teng pundi Pak Jenal? Dalul Khair enggak? Dalul Khair sampean enggak? Pak Jenal terakhir teng Dalul Khair teng pundi niku? Kota Bumi Kota. Mbah Yai Abdullah Syukur Sah nggih, almarhum. Niki memang geliat kader-kader niki kurang anu Pak Haji. Kaya kurang greget enggak aneh. Kurang semangat. Paling mboten niku karep kula niku paling mboten penutupan niku lho. Penutupan niku ayo bodho ngriyoni, bodho melok ngalap barokahipun napa niku? Lingkungan. Paling mboten niku artinya ketika kita sudah satu kali ada PKP kok kita hadir malam penutupan niku mau niku insyaallah setrume dhewe niku terisi kembali. Nah niku tapi di sisi lain alhamdulillah kula bersyukur sangat kan teng rantinge dhewe niki sing enten kegiatan enten niki. Karena di lain-lain desa mungkin ada juga yang enggak mengadakan kegiatan seperti ini. Apa meneh kok narik koin Pak Mat? Enggak ada sama sekali. Artinya niki kula ajaan kula khusus teng pengurus ranting lan ya sedaya kader. Monggo mungkin bar-lebaran ketika kita diprogramkan oleh PCNU Lampung Utara yang dikoordinator oleh instruktur wilayah untuk penjadwalan PKPNU monggo sami napa nggih memunculkan wong yo dhewe kabeh kan wis dikai materi yang sama mulai masuk sampai menjelang baiat dhewe dikai materi yang sama enggak ada yang beda. Cuma yang berikan materi yang beda. Tapi asli mulai awal sampai malam ketiga niku materi yang disampaikan mulai prolog sampai inti sari materi sama enggak ada yang beda. Karena wis kabeh wis dikondisikan ataupun sesuai standar operasionalnya. Jadi enggak ada materi itu yang melenceng enggak ada. Hanya yang menyampaikan yang berbeda. Pramila hasil daripada pengkaderan niki PKPNU nggih monggo minimal ketika ada PKPNU monggo kita sedaya sareng-sareng enek greget pengen hadir ngoten. Kayak waktu sing teng Mlungun niku kan sing enten nggih alumni sing pengen hadir lah. Niki karena memang nyun sewu kula dhewe mulai teng Subik wingi Pak Haji niku disuwun kalih rencang-rencang tim panitia untuk terlibat ngoten. Dadine kula dhewe kadang ketika masuk hari pertama sampai akhir gitu ya. Sampai akhir. Delala kalau wingi karena memang waktu teng Hulusun kayak wingi malam Sabtu khataman nang pondok kula izin riyen niku Pak. Yang penting kula memang pengkondisian pembukaan kali penutupan niku harus ada di lokasi PKP. Karena PKPNU angkatan ke-13 teng Subik kala wingi niku sudah menjadi kesepakatan pengurus PCNU dan koordinator kabupaten Bapak Ansori sampun sowan wonten koordinator wilayah Mbah Yai Muhyiddin Thohir dan juga sampun angsal restu saking Mbah Yai Munim Jazuli muasis PKPNU ini kok Mbah Yai Munim Jazuli bahwa PKPNU ini bisa diselenggarakan oleh PCNU masing-masing. Jadi nggak harus dikoordinasi dengan PW ataupun wilayah. Jadi waktu mengadakan teng Subik niku wingi nggih pun njaluk restu teng PW, pun njaluk restu teng Mbah Yai Munim. Jadi memang undang-undangnya boleh untuk mengadakan pendidikan kader di lingkup PCNU setempat. Jadi nggak harus yang mengadakan KPW. Walaupun toh niku terlepas saking niku, kalau wingi sing teng Hulu Sungai juga tetap untuk menghadirkan
pemateri dari luar daerah pun boleh, tetap boleh. Hanya untuk penjadwalan, untuk penjadwalan khusus niku tetap dikoordinir teng PW. Untuk pelaksanaan bisa dikondisikan oleh PCNU masing-masing. Alhamdulillah karena Lampung Utara pun mandiri dari angkatan ke-4 nek mboten 3. Mandiri ya itu. Mulai dari peralatan dan sebagainya. Nah niku alhamdulillah sampai saat ini nggih saged berjalan dengan lancar, nggak ada kendala, nggak ada kekurangan di sana sini. Bahkan kalau ingin teng Hulu Sungken niku, kalau kita berbicara Hulu Sungken niku kecamatan ataupun MWC yang ada di paling pinggir utara utara apa barat utara untuk miring barat Lampung Utara wis gandeng wae kanan. Sebenarnya ini pun rada pesimis, artinya Hulu Sungken iki dipandang sebelah mata selama niki. Karena yang selalu muncul tentang kegiatan Pak Fathul Bari mau temudi-temudi. Yes tuh niku. Tapi ternyata ketika persiapan untuk pelaksanaan niku wingi pun meh dibatalne karena moratorium niku Pak Haji. Moratorium PBNU untuk PKPNU dipending sementara. Niku sempat ngedon kan karena Pak Bari dan alumni Sains Subi Mas Johan, Mas Heri niku wis keliling door to door. Door to door golek peserta. Dan alhamdulillah peserta kalau wingi niku nek jarene Pak Prayit niku napa niku muslimat aroma fatayat. Jadi peserta niku sebanyak sepuh sing ibu-ibu niku. Karena memang ya niku karena pengen membuktikan ke teman-teman MHC yang ada di Lampung Utara bahwa Hulu Sungai selama ini dipandang sebelah mata, nggak ada kader, nggak ada pergerakan. Ternyata dek wingi niku pesertanya 82 peserta. Mantap. Luar biasa. Ini di luar prediksi. Padahal mencapai 60 mau sabot kayaknya. Dan malah untuk 82 peserta. Jadi Hulu Sungai ki ambak mau 50-an peserta. Ataupun malah lebih ya, 50 lebih. Niku termasuk nggih enten Pak Kepala Desa nih, enten Pak KUA nih, Pak KUA Pak Romli Pak. Derek juga. Dek wingi sing tulang bawang anu muni niku Bunga Mayang 1, Bu Lurah. Negara Tulang Bawang. Sinten? Niku nggih hadir derek ya sampai selesai. Karena kalau kan ndampingi pemateri jadi ketika wis menjelang baiat niku ditanting melih. Apakah Anda siap di baiat? Siap. Lek mboten siap nggih monggo mangsul. Dikon wangsul malah mboten purun. Artinya napa nggih? Ternyata pelaksanaan PKPNU niku enggak melihat pematerinya. Tapi suasananya karena kita sudah niat nawaitu niat ingsun mlebu teng PKP, gek ya memang niat tolabul ilmi, pengen dadi santri Mbah Hasyim Asy'ari. Dadi mboten enten istilah sing materi Pak Prayit. Enggak balik lah, enggak ada istilah itu enggak ada. Mboten enten sama sekali. Makanya mulai pertama pembukaan sampai akhir enggak ada satupun peserta yang mengundurkan diri. Padahal pun sepuh-sepuh Pak. Estu nek ningali gek satu pun enggak ada yang sakit. Enggak ada yang lu sakit. Alhamdulillah nih. Padahal udah kaget kabeh nih lha piye wong telung bengi digugah terus kan ibaratnya kan ngoten. Tapi nih boten. Artinya terus setelah napa nggih bahasane? Setelah kula tingali teng sekitaran dhewe niki mawon nggih. Niki ternyata khususipun Abung Timur niki Papan Rejo yang dominasi Papan Rejo dan Bunga Mayang 1. Niku setiap penutupan niku euforia sing hadir alumni-alumni niku enten. Masih selalu ada. Artinya apa? Ketika itu tercipta ataupun terlaksana, delalah eneng wae kader sing dikirim. Delalah mah enten mawon. Contohnya Abung Timur ndek wingi Pak Miswanto walaupun toh kandeter kendala mobil, delalah komunikasi kalih kula ya delalah saged kebetok peserta Abung Timur niku enten gangsal cuman sing loro niku mane Mas Dedi Aji Nanang niku ajeng ditumpute kula ibu-ibu kalih. Tapi karena Mas Dedi siap ngenterne akhirnya nggih mangkat malah pembukaan melok mangkat penutupan. Teko wis bar kula bar isuh tangan bunga ringkung mangan rampung kula arep munggah ning ruang instruktur Mas Dedi teko sak rombongan. Pak, telas to panune ingkunge. Lah sampean teko kok telat. Dadi kalau Mas Dedi wis ngarep-ngarep ingkung niku. Bisa ngarep-ngarep pengen rayah ingkung tiba alhamdulillah kalih rombongan Mbah Taryo sing disisih nih. Dadi rombongan Mbah Habu kan to. Mbah Habu Mbah Basiran niku gabung gambul ingkungan sak lengsere digo rebutan 10-an enten niku. Mas Dedi sik pengen royo ingkung niku. Makane artine berkesan sangat ketika kita niku setiap PKP minimal penutupan niku pripun carane mbuh manggone ning ndi monggo sareng-sareng koordinasi untuk mangkat. Itu wujud kepedulian kita ngiling-ngiling dhewe waktu pas 3 hari 3 malam
digembleng dari santri ini Mbah Hasim. Nah niku minimal mengingat-ingat iku. Terus mengke teng Wali Kutupan niku kita diingatkan kembali untuk memorian lah. Memorian ketika waktu pas baiat malam Wali Kutupan niku kan suasana hening semua. Niku jangan dieling-eling nih meneh ben hero niku bener-bener masuk ngoten niku. Tapi nek gak pernah hadir di penutupan, yo sekalian ini kurang ngoten lho, kurang. Niku ajakan kula khusus pengurus ranting Pak Haji untuk setelah lebaran mengke walaupun nanti apapun keputusan dari PBNU masalah pelaksanaan PKPNU niku mengke gambaran untuk di Abung Timur. Mbok kirangan mengke teng Ndorowati napa teng Papanrejo. Garek pundi sing siap lebih dahulu untuk ketepatan PKPNU. Pramila nggih monggo persiapan mengke gambaran bar lebaran. Pokoknya niki agenda niki setiap bulan aja diadakan rolling Lampung Utara setiap MWC. Rolling terus. Sing urung keanggonan ya supaya dileboni. Khususnya untuk yang besok gambaran yang paling mengerucut adalah di Abung Timur antara Papanrejo utawa Ndorowati. Karena saat ini Ndorowati juga ini Mas Dedi ya harus kuat lah ono ibaratnya gur perkara MCK dan sebagainya kok disulap dadi Mas Dedi. Tapi itu belum kepastian masalah tempat, sing penting gambarannya antara Ndorowati kali Papanrejo monggo mengke dikondisikan keluarganipun nggih Bu nggih. Lek bapak enek ibuke pun tumut bapake dereng bapake didorong. Lek bapake pun tumut ibuke dereng ibuke didorong. Lek pun kabeh anake didorong. Lho tujuane napa to jarene tujuane napa? Estu. Dadi ngeten, mboten kok dhewe sing butuh teng NU, mboten kok NU sing butuh alih dhewe mboten. Ibaratnya ngeten iki padha karo dhewe urusane dhewe karo Gusti Allah. Apa kok Gusti Allah butuh dhewe kan mboten? Tapi dhewe sing butuh Gusti Allah. Lah piye carane? Ya apa sing diperintahne dilakoni, kan ngoten. Niku nek dhewe merasa butuh karo Gusti Allah. Padha karo teng NU. NU niku organisasi besar. Tanpa ada kita pun ya bangga tetap jaya, bangga tetap gede, bangga tetap besar. Nah, pramila dhewe iki gur pengen golek barokahe nderek mlebet teng organisasi NU apapun yang diinstruksikan oleh muasis NU, oleh pengurus-pengurus NU yang ada di mulai dari cabang ataupun kecamatan, wilayah sampai ke pengurus besar, ya kita sami'na wa ata'na. Muga-muga dengan kita terlibat nderek wonten ing bagian kecil daripada ini bagian kecil, tapi mlebu ning bagian sing sangat besar, insyaallah dhewe mengko katut barokahe. Ngoten ibarat katut apike, katut segalane lah nggih. Ketika kita sudah bangga dengan apa yang kita akui sampai sekarang ini ya insyaallah mungkin sampai ila yaumil kiamah dhewe diakui dadi santri ning Mbah Hasim. Amin. Niku inti paling inti. Amin. Terus niku untuk kelanjutan sing masalah program mungkin nggih tetep mungkin bar lebaran Pak Mat nggih. Karena dhewe ketemu Ramadan wis ngurusi masjid musolane dhewe iki sih. Mungkin bar Idul Fitri cekap mungkin apa yang akan kita programkan mungkin saged diawali teng awal bulan apa nggih bahasane? Awal buka lembaran baru setelah Idul Fitri. Mungkin niku mawon ingkang saged kalau sampai akan kathah saderengipun kula tutup nggih niki enten permintaan ataupun pesanan saking pengurus Pondok Pesantren Munawarah, pondok kita sedaya pilih untuk bulan apa? Bulan 5 tahunan menjelang bulan 6 sehingga ba'da lebaran mengke persiapan masuk tahun ajaran baru untuk diniyahnya. Jadi monggo putra-putrinipun panjenengan, ponak-ponakane ingkang dereng ngaos dikon ngaji teng pondoke kita sedaya nggih bener Pondok Al Munawarah. Untuk yang formalnya nggih kados sing pun disampaikan kala wingi wektu khataman padha karo dhewe niki arek gedhekne NU. Tapi ketika enek sekolahane NU dhewe sing ora gelem ngisi iki ya padha karo sebenarnya kan teman-teman. Dadi dhewe pengen gedhekne NU tapi program NU dhewe enggak dukung, program NU dhewe enggak nyupport ya padha karo bertepuk sebelah tangan akhirnya kan teman. Nah, pramila niki formal juga teng Pondok Al Munawarah yakin nek masalah urusan ijazah niku kula wis wani memvonis bahwa ijazah lulusan SMP walaupun negeri walaupun swasta niku sami di hadapan dinas pendidikan niku sami enggak ada bedanya. Yang penting memang legalitasnya sudah resmi diakui oleh Kementerian Pendidikan niku baik di tingkat kabupaten ataupun di tingkat provinsi. Untuk yang SMP ya di mana itu? Di kabupaten, untuk yang tingkat SMA ataupun derajatnya di tingkat provinsi. Karena sing mondar-mandir teng provinsi teng kabupaten ya bagus niki.
Nggih. Nah, untuk urusan workshop neng hotel Pak Bagus sing mangkat. Nah, giliran sing neng apa jenenge blusuk-blusukan kancane lebokne. Artinya untuk izin operasional nomor apa? Nomor statistik apa niku pesantren formal niku pun gadah sedaya almunawwarah niku. Jadi statusnya enggak ilegal meleh. Hanya memang kadang-kadang mungkin enten-enten iki yang sewu tiang wali santri niku. Lah ngajine wis ning pondok Pak, apa masuk sekolah Pak ning pondok. Ada yang mungkin berpandangan seperti itu. Tapi ya kalau kita bener-bener napa nggih bahasa niki. Arep gedhekne sekolah dhewe sing berbasis dhewe yang kita besarkan ya monggo bareng-bareng kerjasama untuk membesarkan pendidikan yang kita kelola bareng-bareng. Mungkin ngoten bagus nggih. Nggih. Saing kula kathah kirang langkungipun kathah kesalahan ingkang kula aturaken kula nyuwun pangapunten lan kula akhiri wabillahi taufik wal hidayah wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.